Assalamualaikum. Jangan bosan-bosan ya Bes ndeloki kontenku sing isine mok ngina-ngini wae. Lah mergo lapo kok nggawe konten ngina-ngini wae? Ya mergo lek konten koyo ngene iki selalu FYP, masih yo MK turun terbuka tapi kontene selalu FYP iku wis alhamdulillah. Apa maneh lek MK terbuka malah seneng lek koyo ngono iku. Iki aku ngadahi kerupuk amplang. Gurung tau tak gawe konten Bes iki kerupuk amplang. Lagi iki soale apa kok ora tau tak gawe konten? Ya soale arang-arang goreng kerupuk ngene iki. Biasa yo goreng, cuma didele nang nggone gudange wae gak sampe metu koyo ngene. Lek gak pancene akeh lagi aku human kerupuk koyo ngene ya Bes. Lah iki amplange dibumbu pedes. Dadi rasane yo enak soale dibumbu pedes. Bagi yang suka pedes ya wis seneng sing kaya ngene. Lek kanggone sing gak seneng pedes ya seneng amplang sing putihan. Isek lanjut mergawe isek durung mari. Engko lek wis mari iki wis karek istirahate. Lah sing ndek mburiku kok ana mie maneh kok oleh ke apan, Mbak? Lah iku mau amplang putihan iku mau ngadahi sing mau isuk. Lah iki sing amplang abang iku mau ngadahi sing awan. Dadi video iki iku lanjutan sing wingi ya Bes. Wingi kan amplang putih sing tak gawe konten, saiki amplang abang. Ngepakine wis jangkep 5 ditali sing kuwenceng kaya ngene. Lek wis bar ditali iki engko dilanjut tumpuk nang mburine.